Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulan. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Ghafir ayat 26. 26. Wa qala fir'aunu daruni aqtul Musa wa yad'u rabbah. Wa qala fir'aunu daruni aqtul Musa wal yad'u rabbah. Inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yudhira fil ardil fasad. Wa inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yudhira fil ardil fasad. Wa qala Musa inni uttu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yaumil hisab. Wa qala Musa inni uttu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yaumil hisab. Wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanah. Wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanah. Ataqatuluna rajulan ay yaqula rabbi Allah. Ataquluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Wa qad ja'akum bil bayyinati
rabbikum wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum wa iyyaku kadziban fa alaihi kadzibuh wa iyyahu kadziban fa alayhi kadzibuh wa iyyaku sadiqan yusibkum ba'dul ladzi ya'idukum wa iyyahu sadiqan yusibkum ba'dul ladzi ya'idukum inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kadzdzab wa inna Allaha yahdi man huwa musrifun kadzdzab. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alna imama wa nura wa huda wa rahmah amma dzakirna minhu ma nasina wa alimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar waj'alna hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Wa qala lan nan dawuh sapa Allah wa qala lan ucap ucap sapa Firaun Fir'aun daruni ngejarno sira kabeh ing ingsun akatul Musa mateni sapa ingsun Musa ing Musa wal yad'u lan supaya ndonga supaya nyeluk sapa Musa rabbahu ing pangerane Musa sebab Fir'aun ngaku dadi pangeran akhirnya gawe keputusan wis tak patenani Musa ben ndonga nang pangerane sakti ndi aku karo pangerane Musa Inni satamani sun iku akhafu kuatir sapa ingsun ayu batila yen tong ganteni sapa Musa dinakum ing agama sira kabeh aku kuatir Musa iki jar-jarno kok ganteni agamamu aw ayat ira utawa yen tong ngetokake menampakkan melahirkan fil ardi ing dalem bumi fasad ing kerusakan nek gak ngono kok Musa gawe kerusakan iki tatanan sing wis ditata ora tari diacak-acak ngene gak oleh ngono gak oleh ngono iki haram ngono iku haram alasane Fir'aun kepingin ngelindungi agamane sira kabeh wa qala lan ucap sapa Musa ini sak temene ingsun iku utu jaluk pangreksa sapa ingsun Birabbi kelawan pangeran ingsun wa rabbikum lan pangeran sira kabeh mingkuli mutakabbir saking saben-saben wong kang takabur kabaro gede takabur gede mutakabbir wong kang la yu'minu ora iman ora
percaya sapa mutakabbir biyaumil hisab kelawan dina hisab. Jadi jarine Firaun, tak patenane Musa, gak gawe karusaan. Akhirnya Nabi Musa ya ndonga, ini abtu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbin la yu'minu biyaumil hisab. Nek sampean ragu-ragu ya gak iso muni ngono. Ngadepi Musa wong sing paling durhaka ngaku pangeran, sampean ngadepi atasan ngene ya greweli. Iki ngadepi Raja Fir'aun, raja yang paling diktator, ngaku pangeran, apa karpe. Jadi wis masih ku melanggar karpu wis ini. Jadi wis gumedhe sombong. Radul haq wa gam tunas ngremehna menungso. Musa yopo uyoku niku. Lah ya Musa kan asale sik bayi diramut bareng wis gedhe remaja. Mateni wong minggat. Saiki teko maneh kate ongkreh jarine pangeran iku pangeranku ya pangeran kabeh, padahal apa pengakuane Firaun ana rabbukumul a'la surat apa iku iki pangeranmu sing luhur. Delokan sungai Nil iku mengalir di bawah kakiku ngene. Wa qala ucap sapa rajulun wong lanang min ali Fir'aun saking keluargane Fir'aun. Kala sadi kana ibnu ammi Fir'aun. Yuqalu inau alladzina jama'a Musa alaihi salatu wassalam. Jarene sadi wong lanang sing dimaksud iku anak lanange pamane Firaun. Berarti apa? Misanane Firaun. Wa qala jasa rajulun wong lanang mukminun ka iman min ali Fir'aun saking keluargane Fir'aun yaktumu nyingitake sapa rajul imanawe ing imane rajul iman tapi disembunyikan, ngakoni bahwa pangeran itu hanya Allah tok, selain Allah itu duduk pangeran. Madengane surat Yunus ayat 83. Fama amana li Musa illa dzurriyyatun min qaumihi ala khaufin min fir'aun wa malaihim ayahdina wa inna fir'auna la alim fil ardi wa inna la minal musrifin. Dadi ora ana sing iman marang Nabi Musa kejaba keturunan-keturunane saking kaum Nabi Musa dhewe ala khaufin ing atase wedi min fir'aun saking fir'aun. Dadi iman tapi dalam kondisi apa? Wedi sembunyi-sembunyi. Ayatinahum yento mitnah sapa akeh ing wa akeh dadi wedi lamun di apa digasak karo Firaun karo saanak buahe. Nah di antarane wong sing iman iku mengucap
Atakatuluna ana ta mareni mateni sira kabeh rajulan ing wong lanang ayakula yen ta ngucap sapa rajul Rabbiya Rabbi utai pangeran ingsun iku Allah wa qad ja'akum yang yakti teman-teman wis teka sapa rajul ing sira kabeh bil bayyinati kelawan gawa keterangan mirrabbikum saking pangeran sira kabeh lho apa ta sampeyan iku mateni wong sing aku pangeran iku Allah padahal ya wis jelas-jelas gawa bukti pirang-pirang bukti tongkat diuncalno iso dadi kula tangan dikempit marang ditokno iso mencorong terus apa nih wong nangani ana kodhok teko pirang-pirang akhirnya marang Nabi Musa sampeyan ndonga nang pangeranmu supaya kodhok iki ilang nek kodhok iki ilang aku kok bakal iman dongakno ilang kodhok iku tetep gak gelem iman akhirnya banyu iku dadi getih ya ngono gak gelem iman marang tekakno tumo wis ndi tumo kodhok teko ya ngono wis mbuwarang nek dibuka ana kodhok panci dibuka kodhok rantang dibuka kodhok wajan dibuka kodhok sarung dibuka sarung jero lemari ya sarung sarung digawe ngono utang dibuka kodhok utang jero lemari pasal utang sing di lho ngeres ngono sing pikiranmu wis pandul dadi ndi kok kodhok dadi kate mangan apa jenenge wakul dibuka ya kodhok kate nyeduk jangan dibuka isine kodhok akhire DP nang Nabi Musa ndonga nang pangeranmu supaya kodhoke dilangno dadi nek kodhoke ilang aku kok iman tetep gak gelem maka ja'akum bil bayyinati mir rabbikum was temen gawa keterangan gawa bukti gawa mukjizat tapi ini gak gelem apa ta sampean mateni wong sing ngaku pangerane Allah padahal wis bener-bener gawa bukti wa iyyaku kadiban lan lamun ana sapa Musa iku kadiban goro falai mongko iku ing atase Musa apa kadibu goroe Nabi Musa nek Nabi Musa goro akibatnya kan awake dhewe wa iyyaku lan lamun ana sapa Nabi Musa iku sadikon temen lan nek Nabi Musa temen sadikon tan yusibakum bakal ngenai ing sira kabeh apa ba'dul ladzi sebagiane kang yaitukum janji sapa Musa ing sira kabeh lek sampean gak ngaku iman gak gelem lamun sampean kena musibah wa iya kula lamun ana sa Musa ku sadikon temen yusibakum bakal ngenai sira kabeh ba'dul ladzi sebagian kang yaitu janji sa Musa ing
sira kabeh samala wis dijanjai nek sampean gak gelem iman bakal ale adabe Allah meneh-meneh bakal dihisab ana ngarsane Allah. Inna Allaha sak temene Allah iku layat ora paring pitutur sapa Allah man wong wa utai wong iku musrifun melanggar kadzabun goro dadi gak trimo kadzab ana sithik kadzabun goro pol wis dadi awak gak kae pitutur nanggone wong sing melanggar kadhe goro mane kadang-kadang senajan wis ditekano bukti-bukti keterangan sing jelas ya gak gelem iman malah dikatakan sihir iki bukan hati gambar. Wala qad ja'akum Yusufu min qablu bil bayyinat famazitum fi sakim mimma ja'akum bi hatta idza halaka qultum la yab'asallahu ibadi rasulah kadzalika yudillu man huwa musrifun murtab nek kana musrifun kadzab nek kene musrifun murtab. Temen wis teko Nabi Yusuf biyen sadurunge nggawa keterangan, nggawa ayat. Tapi ora mari-mari sama niku mamang ragu-ragu. Lawan sing ditekan Nabi Yusuf. Nalikane sampean wis dirusak dening Allah. Oh, mari ngene gak Allah tidak akan mengutus seorang rasul. Menikula Allah nyasarake wong sing melanggar lan ragu-ragu musrifun murtab nek kene musrifun kadzab. Jadi Nabi Yusuf biyen ya wis tau teko. Jadi ngene ya. Bani Israil sing nggone di Mesir iku saking keturunane Nabi Yusuf. Jadi suku asli iku asli apa? Suku apa dengarannya? Nah, Nabi Musa iku termasuk keturunane Nabi Yusuf dari golongane Bani Israil. Jadi om Bani Israil sing iman. La Fir'aun penduduk asli pribumi tapi gak gelem iman ngaku nek awak iku pangeran. Sampai di sini ada pertanyaan? Katakan. Jadi setiap seorang rasul mesti anak dimungsui, gitu loh. Kapanpun, ya padha ae zaman dakwah ya ngono mesti ana sing mungsui. Padahal karepmu ya baik, kadang-kadang dituduh apa? Teroris, radikal niku. Padahal ya jelas ngajake nang sing apik. Sekian kaji kita, semoga memberikan kefahaman bagi kita, amin. Allahumma faqihna fiddin, Allahumma faqihna fiddin, faqihna fiddin. Doa sadari, Allahumma bika asbah, amsayna bika nahya, bika namutu, wa ilaikal masir al-adha, Rabbi al-firayya, Sayyidul istighfar. Laka binikmatika alayya wa aku bidambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Terus Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas sami'ul alim. A'udzu
A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa alihi washabihi ajmain. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina sabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kafaratul majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.